sepuh dalu. nggih. Wilujeng dalu di dalam pramuka. Nggih. Nggih. Matur suwun rawuhipun nggih, nggih niki dalemipun kula mben sering Mas Legowo niku nggih, Nggih. sering dados tunggal niku Nggih. wonten kegiatan nggih. Wilujeng dalu sedaya mawon nggih masyarakat Sampi Pasar Mburu nggih matur suwun sedaya mawon rawuhipun lan sedaya mawon niki dukungan nggih support kegiatan acara nyadran wonten ing dalu punika mugi-mugi kanthi acara nyadran menika kita sedaya pikantuk barokahipun saking sedaya leluhur-leluhur mbah-mbah sedaya ingkang babat wonten ing dusun Sampi Pasar Mburu mriki nggih. Dados mugi-mugi dalu punika dalu ingkang penuh kalian berkah nggih. Nggih. Sedaya masyarakat nggih bungah nggih Mas Dalang nggih. Nggih. Jadi kita ngawontenaken nguri-nguri kebudayaan Jawi, nguri-nguri nglestarekne nggih adat tradisi ingkang sampun berjalan wonten ing dusun Sampi Pasar Mburu menika. Nggih. Mugi-mugi nggih ingkang dipun niki nggih uri-uri tradisine mbah-mbah leluhure nggih remen Nggih. nggih bunga kan sedaya masyarakat nggih bunga. Amin ya robbal alamin. Nggih Amin. niki ngonten mawon Mas Dalang. Niki kula nitip lagu mawon dalu nika kalih sing ditimbali nduk wau lho, Mbah. Nggih. Kula sonten mau diseneni, Mbah. Lah nggih, lah kok dikek teng mriki to, Mas. Iya. Nggih, nggih pangapunten nggih. Nyun pangapunten Pak Wo, kula niku wedi nek dhewe niku lah batin ku ora nek koncone aku nek ning omah kosong ya. Kula kira mantuk ten ngene Ngesti Laras mau. Nggih, nggih nyuwun pangapunten niki asline jenengan dukane Mas Arjun nika lho, Nduk, Bu. Oh ngendikane Mbah, mungkin mboten enten sing nyipeng teng apa niku kendel teng mriku mengke nek sonten sedaya mantu wong daleme Bang Sewu ngonten Nggih. mangkane nggih dereng persiapan niki Mas Arjun. Kula jireh Lah asline. Mas kula terus digonceng Mas Arju ngoten wae. Nggih, langsung mawon niki kula wakil nggih nitip lagu Lestari nggih. Dumateng niki Nggih, nuwun. siap. Mang milih ingkang pundi, Mbak? Nah, nggih nek ninggali kudune yo Nggih, sampun nggih. saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten, mugi-mugi sedaya saged bungah dalu punika saged barokah kagem sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara wonten ing dalu punika nggih. Nggih. Saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten sepindah malih Mas Legowo, Nggih. Mas Dalam Pramuka matur suwun rawuhipun mugi-mugi mboten kapok nggih. Amin. Amin ya Nggih. rabbal alamin nggih. Kirang langkung nyuwun pangapunten, akhiron wallahul muwaffiq ila Nggih. aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak menawi Mas Latif mbak menawi nedhe ngendikan monggo. Nggih, mangke saderengipun menika Langkang Lestari diteruske Nggih. Idam Sari. Oh, Lagu nggih. wajibun. Nggih. Ingkang nembang panjenengan piyambak nggih, Pak? Bawa nggih. Pak Cite Pak Wong niku. Oh, nggih. Mbah, niki bawa niki mertapa Mas. Bawane napa, Pak? Mbak Tun, bawan Mbak Tun. Idam Sari Mbak Tun. Oh, nggih, monggo Bu Tun. Nun sewu Bulura. Kula celak Parang Gono niki. Nggih, kepareng nyuwun izin nggih Bu Lurah. Sekedap kemawon ngampil Bapak RY. Iya, Bu. Suarane